Nanjar tumur suge kadang pamong mitra ngajak mring ketemu dalah putuku ya putuku wis Bromo lan bayi padha ndak timbal ngadep kono pengarepan oleh tuwa ngono gawe yang kan ndak samarang-marang jeneng kita kulo lajeng wong iki kados apa sing gak kuwat panjau dateng putra kula pun Bathara Wisnu iki wonten sawapa pun putra pun Bathara Gayajeng daun iya acek Narada wikati apa mangerto iki mau kayangan Suraya punggan kadang ya kuwi Bathara Kala wis iki sing kayangku ketekan siji Bathara Kala lho bakal durga wis bakal rusak tatanan kayangan kula salah ati kanthi pundhing penyuwunipun menapa kadang kula Bathara Kala yo ngene Bathara Kala dina iki bakal nyuwun pangan daginge manungsa lan kepengin ngombe getih manungsa dene Radi Guru Klilan dicek kepingi to nggih waduh kados pundi lho wah kados pundi Narada yo ngene sing diparengake mangan ya kuwi bocah kan Nandang Sukerto. Nandang bocah Nandang terus diruwat ora kena Bathara Kala bakal nggaru gawe. Mula dina iki Bathara Wisnu kuwi aja dikangenan kita ndak dawuh dadi dalan pengurwatan. Kula iya wis ngaten bocah kuwi wis pancen gawe. Lah nek ngaten lho dados dalan itu mboten ganti kedah gadah. Rombongan yoga komplit gongso iki wis aja semangat. Nek gamelan wayang iki dicepaki karo kagungane nyanipun Pak Guru Mbah Darmo kuwi selok gamelan wayange. Ngaten lho ya. Rombongan iku kan nggo rombongane anakku anang kowe catung lho kuwi. Rombongan Ugro Raras wis selok becik banget iso ora bakal ujian iki. Nanging jarang iku nang sok moro ndejake kecambeto seranti boten tentang pengendang utawi pengendir saiki ngene Bathara Brahma kuwi tak dapuk dadi pengendir ya nggih wah napa ngaten ya lan katuwa tak dadi pengendang wis semenang aku wis pengendang aku wis ambak tuwa penak ora mantra-mantra aku wis kaya Pak Slamet iki tenan nyambut gawe karo penak disendangi Pak Slamet iki mulai ya, iki kudu ganti busana. Kowe aku kudu ganti busana. Aja nganti ngawis tanan iklan Bathara Kala. Wah, aku didapuk dadi apa aku tak ngegong wae aku. Ora ngegong kowe. Wong iki kerja sajen wis aras. Kowe mengko tak dadekake juru pambekane aku kowe. Ganti busana ngaku bocah tuna, bapak tuna. Nek dibajok Bathara Kala kula saranen lho kuwi Bathara ya mesake ayo nggih ganti busana
Ya bala pandonyo kumulung soto kula. Kurawa kambas dalah bareng wis ganti busa jan bagus wis kaya dewa darat tenan. Minggi Siwa Narada sangandika paduka Siwa Narada. Saiki kowe aja nyebut aku Narada. Saiki ganti busana ya kudu ganti jeneng. Lajeng Siwa Narada ngagem asma ya aku tak jeneng ya kuwi Siwa Kalunglungan. Ya to panjak encenggel to panjak telek wis ngaten mayat kabutonan Siwa Kalunglungan. Ya aku Siwa Kalunglungan. Kowe saiki nganggo jeneng ya kuwi Ki Dalang Kandha Buwana ya nggih. Napa ngaten lho ya. Kandha sarane Buwana jagat lho kok dadi dalang uga bisa kondang sang dening Bawana. Indi boten langusaken grawuh. Dadi kula kaparingan asma sinten Siwa Kalunglungan. Kowe saiki nganggo jeneng ya kuwi suli to Nyai Sarunge tadi. Kowe dadi pengendar kuwi paemane kudu Dono ning sing seru muni kana ben dimirengake marang dalang Inoan Yanto aja nganti kejeblong. Iki betul ana saken jauh. Lah ngaku monggo turun dateng arep campur. Ayo guys, kuda dinon.